basa ya jotosan ora ya anteman. Lehmu ngias karo patih senggune. Aku ki patih lho, Gong. Ning negaraku ki patih. Aku patih Ngastina. Lah nek ning Ngastina, iki karang kadempel. Iki kekuasaanku. Aku nang kene arep nyebut kowe Sengkuni, arep nyebut kowe Trigantalpati, arep nyebut kowe Arya Suman. Ora masalah, iki nggon aku e omahku e. Lho yen ngono kowe wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Wis genah wani ngadeg ngene iki, dikira aku wedi karo kowe wae. Bayangan Semar, waton kowe iso nglangkai batange Petruk. Lho iki piye to iki saiki? Aku ora ngopo-ngopo kok. Main kowe modar e, modar-modar. Sorry. Mak terakap ya aku ra. Pemungkur sang Rakyana Patih undang ing Prawadya Bala Pasar tambur yang suling pepanden dalutek miwa bandero kakondo mawarno-warno Indo Jolo Triana Sri Kaworyan Ong Ong Beripun man kabari Bapa Durna anggenipun boyong dhateng Semar pikantuk damel menapa mboten lho. Kula pun dursa sono cumadung dawuh. Ados pundi kula nungsung werta manu lho nungsung werti werta-werti. Weh adal. Engga lho kula aturi paring pangandikan dhateng yang putra Banjar Jungut pun dursa sono lho. Paman Nadyan Putra pun Kartomarma Cemadung Dawuh. Paman Nadyan Putra pun Suwatama Cemadung Dawuh. Lah, Mat. Dajan ke putra pun Dilma Gati sepatu tinggi, Mat. Kepada kula Cemadung Dawuh. Belipun kabali bobo dulangiri pun Bati Boyong dateng pun Cemal Putra Royo pikantuk damel merupo buten, Mat. Kula kaklu kaget jonggo nini kaget kaldo. Dursasana kula wonten dawuh. Kartomarma Suwatama Citraksa Citraksi Citra Sena Durgempa Durmuka Durmagati kabeh ora tak wiji mbaka siji. Mara gage lungokno ya nggir. Wektu dina samengko Kakang Premban Duna wis kelakon adu arep kelawan Semar Badranaya. Sowan ana ing Karang Kadempel. Nggih, lajeng kabaripun. Nanging Semar ora gampang dimingi-mingi nganggo brana picis. Semar ora gampang sulap marang derajat lan pangkat. Kebukten Semar angel nggone mboyong bakal diboyong marang negara Ngastina. Malah sajake sugal pengendikaning Kakang Premban Durna nganti natoni lawan atine Semar. Sing ora trima anak-anake Semar. Ndak tonton saka kadohan anake Semar sing jeneng Bagong. Malah sajake nantang karo Kakang Premban Durna. Lho. Bagong niku wani nantang karo Bapa Durna. Iya, pancen mengkono. Wah, lajeng nganti dadi padudon ana ing jroning padukan Karang Kadempel. Wekasan padha metu njaba aku entuk dawuhing Kakang Premban Durna supaya nglumpukake marang Sata Kurawa. Dina samangga kowe entuk dawuh saka Kakang Premban Durna lumantar Patih Sengkuni kowe do dikon perang karo Bagong. Wis cukup semono kang dadi pangandikaku wis ndok tampa. Saiki aku kepengin ngerti kira-kira sapa Kurawa sing wani karo Bagong. Majuwa petukna Bagong bandan tangane krincungen sikile gedhene leboke pakun jaran. Wis ya meng ngono kuwi. Dur, nun. Aku ora omong to sapa sing wani karo Bagong wangsulan. Malah cengengesan. Nek sampean dangu Kurawa, sapa sing wani karo Bagong? Mbok modar nek enten sing wani. Bagong niku arepa kawula cilik
niku ning Panakawan ning niku titah winong-wong dening dewa. Niku diayomi dening dewane, niku wong dugal kewarisan. Pun bola-bali Kurawa niku mlebu ICU mergo Bagong. Nek sampean kongkonan Kurawa kon nyekel Bagong niku do mikir ping 10, Mas. Kartomarmo niki sing senengane anggere perang nomor 1 saja bareng diajeng dituwali Bagong ya ora awangsulan. Suwatama niku anake Begawan Durna. Nek perang ya mesti sok-sok nomor 1 niku didangu perang ro Bagong ya ora wangsulan. Napa melin iki wedhus kibas niki. Niki mboten ajeng wangsulan. Mbah kula kadhani nggih. Nek kula wekok gelut kalu Bagong liyane Bagong niku monggo. Ning nek kalu Bagong niku sapa dosa karo sampeyan niku jlomploke kula wonten julange kasangsalan. Bagong niku arepa wong kaya ngoten, Bagong niku arepa wong nuwun sewu mung batul mung gedibal. Mung Panakawan ning sumpah disekseni piyayi butang semeten akeh nek kulawa perang karo Bagong siji la ono sik menang wae. Niku yakin. Niku mboten kok gawe-gawe. Mulane sampeyan dawuh sapa sing wani karo Bagong, alepa pepun juling kulawa, welku dalane kulawa kakak Dulsasra sing ampuhe kegila-gila, rosane kegila-gila nyatane ditali ya ora wangsulan. Lah terus apike bali mawon. Bali nanti, Bali tekes tino ora sida mboyong Semar. Kulawa niku dimong Semal ya elek, ora dimong Semal ya saya lusak. Alepa kulawa niku dimong kalu Semal, nek watake kulawa niku angkala mulka budine Candala, Semal niku dandani kulawa niku suwe-suwe malah seteluk. Asli niku kula boten golo. Mergo Semal niku dandani kulawa niku padha karo dandani balang sing wis ora iso didandani. Wong kulawa niku elek saka cilik biyen apa. Dadi nek kon apik niku wis gak iso, alepa dimong kalu Semal ya malah mengecek-ecekke biaya, bayar Semal, gaji Semal saben bulan. Ning kulawa ora berubah sifate babal blas iku cara kula muspela tanpa guna. Ning iki kersane anak Prabu Duryudana nek nganti Kurawa dimong karo Semar. Kuwi sesuk ana ing Bratayuda bakal menang, ana ing Bratayuda bakal unggul jurite. Sing ngomong sapa? Bratayuda niku sing duwe gawe niku Guk Dewa. Bratayuda niku sing duwe gawe Pala Jawata, ora terpengaruh kalau Semal. Terus jeneng pelang Bratayuda niku Semal ora duweni pengaruh napa-napa. Pelang niku sing didadi pengaruh niku sapa sing digdaya nggih niku sing bakal menang. Kaka kulawa dicoba bola-bali gelut kalau Pandhawa ora tau menang. Pun jelas Bratayuda niku perkara Kurawa modal kabeh Pandhawa sing menang. Saniki apike lah samboyong kalau Semal awi do dandani ulipe dhewe-dhewe. Do lumaksani le tumindak dosa, ora usah dimong Semal anggere kulawan niku do lumaksani tumindak dosa, niku bakale apik tumindake kok, Pak. Rasa kalau Semal bala. Lah terus nek aku kongkonan kowe nyekel Bagong kira-kira kowe gelem apa ora? Bloko suta ora gelem. Telus terang. Mangane kula teng penyonyo Kakang Dulsasana nggih, Lala Kartomarma macu angin aja tama sirahe mumet mergo gagas Bagong luwih saniki awi bali mawon teng mlika dilembok apik-apik kalih ngopi niku nek cara kula malah cocok man mbangane nglekoso nyekel Bagong niku malah kemilangan lho pendak-pendak aku dawuh sing nyentulani rembuk mesti durmagati kowe bali ra apa-apa ning Dursasana Kartomarma Satama Kurawa liyane kudu nyekel Bagong sapa sing ora nyekel Bagong titenono bakal nampa pidana saka anak Prabu Duryudana tak aturke anak Prabu Duryudana nampa pidana. Lah niki wong tua tumbak cucukan teng liki niki. Sampeyan niku wis tuwa lho, Man, mbok golek dalan padhang, ora cocok tumbak cucukan. Ana kulawa moh nyambut gawe sampeyan lapolke atasan, ana kulawa moh nyambut gawe sampeyan lapolke atasan. Nyambut gawe ya gelem ning sing bener. Ora sing elek kaya ngene iki ya Bagong niku ora salah kok. Bagong niku mbelani bapakne ora salah. Lah kok sampean luputke ajeng mang cekel ajeng mang botol boke paku dalan. Nuwun sewu lho. Niki nuwun sewu, sing bener Bagong napa kulawane? Kula tak takon. Sampean partai SDM lendah. Lah ndek ilmu babar, lah nek takon kaya ngono kecap, kedip, kecap, kedip. Lah iso wangsulan. Butuhe sapa sing ra mangkat tetep tak aturke anak Prabu Duryudana. Wis ngono wae ora usah dadakke kean gunem tanpa guna. Tur nuwun. Mangkat to. Nggih, ora ketang ming. Nggo ila-ila.
Nek kula ora iso nyekel ampun dipeksa lho, kekuatan kula winates. Ya, karto panemu menyang duri ngestaken dawuh. Suwatama mangkat duri ngestaken dawuh. Dur mau ganti mangkat karepmu ora karepmu. Weh, lho ya mangkat lombongane mangkat to, Man. Lah ketang teng liko ming jagungan kalau Bagong sing penting kula mangkat terus nglestokke dawuh Paman Patih Haliyo Cengkuni. Ya. Mangkat to dur duri ngestak yo le, ora ketang gliyak-gliyak. Bagong candak bondo tangane kerincung sikile. Monggo amas kula dherekake. Kacayan buta lamun gawekasan ya kok wisanggeni maya Wisnu Pratinto tomok wisanggeni maya Wisnu Pratinto aku nek ana kowe mbok Kurawa ya aja kok 100 200 tak rampungi. Wis ora bakal wedi aku yakin. Arepa Durna nggawa Kurawa, nggawa Wadyabala, segelar sepapan tumbake ngrangap kaya jati ngarang pe megar kaya jamur barat. Waton isih eneng kowe man, aku ora semelang. Wis asa kuwatir, pokoke aku sing nantang kowe sing gelut. Kok kowe ta, Tru? Lah sirmu sapa? Karmu sapa? Anoman. Sing tak jaki Anoman. Kowe tak duru Kurawa modar kowe. Kono minggat kana. Aku ya tak perang, Gong. Rasah aku wae, kowe kok ndak entuk nama. Sekali-kali aku entuk jeneng ngono lho. Perang-perang anggaranu Petruk, perang-perang. Aku ya tak perang. Oh iya, sing nang kene Anoman, aku ora butuh kowe. Kowe munyuk apa? Kudu. Kudu munyuk minggat. Oh iya. Keras banget kowe. Keras aku. Man, wonten dawuh. Dundang Bagong, wonten dawuh iki lurah. Nah, iki lakone. Ah, nek aku wis ngono kuwi ya nang kono aja lunga-lunga. Nggih. Kok nek Kurawa teko aku sing ngomong. Oh, nggih. Mengko nek Kurawa ngeyel, tak tantange. Wah, Lurah Bagong badhe gelut. Kowe. Aku ki meng ngomong. Oh, ya. Ngaten to. Heeh. Ketok ora aku gelut. Dereng. Aku meng ngomong, coy. Wis kalu sengkune wis kledang-kledang mrene. Tak takonane nek niat arep gawe geger karang kajempel. Wis ora ujar ora kaul. Kowe kudu siap lho, Man. Sendika ngestaken dawuh. Kurawa badhe kula jajal katiyasanipun. Ha iya, kowe entuk jajal Kurawa. Dereng. Kowe enak lumayan. Lho kok enak iki kaya apa? Wis kerang ditekan kene. Nggih, dintosi Lurah Bagong. Heeh, Man. Thank you.
dadi jarake rada adoh man. Nggih. Anggere jarake rada adoh bener cek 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 cek. Nggih, Kira. Gugu karepe dhewe iki Bagong. Heeh. Lho, ora basa karo aku. Basa ya jotosan ora ya anteman. Lho. Lehmu ngias karo patih senggune. Aku ki patih lho, Gong. Ning negaraku ki patih. Aku patih Ngastina. Lah nek ning Ngastina, iki karang kadempel e. Iki kekuasaanku e. Aku neng kene arep nyebut kowe Sengkuni, arep nyebut kowe Trigantalpati, arep nyebut kowe Arya Suman. Ora masalah iki nggon aku e, omahku e. Iki paman sajake leres Bagong. Kowe lho, malah ngewangi Bagong iki lho. Aku ki ngunak-unake Bagong ki men kono ki kalah karo aku kok malah kowe ngewangi Bagong. Ya, sak karepmu. Sak karepku. Lho, sapa kuwi nang mburimu? Kowe saiki buka ledek ketrek wae. Kok dadi eneng munyuk nang mburimu? Wah, ora tau tepung, ora tau maca majalah. Ora tau ndelok TV, anu ndelok koran maca TV. Kuwalik. Maca koran ndelok TV, ora ketok. Dikene ketutupan koran. Goblok kowe berarti. Aku pati kok tak goblok-gobloke. Lho nyatane ngono kok fakta kok. Wis ngene rasa kok ngono omong. Piye karepmu si Darmboyong Semar ora? Kakang Durna niat Armboyong karo Semar. Semar iki bapakku. Moko Durna ucape wis gawe lara atine Bagong. Mula nek Armboyong karo Semar wis tak niati rawe-rawe rantas Malang-Malang bakal tak putung. Aku karo Petro barang wis samapta ganti sawi goeng diri. Ya Tru? Heeh. Pokoke anak-anake Semar ora bakal ngelilake. Nek kowe Durna mau le omong karo Semar ape-ape nganggo tata krama nganggo unggah-ungguh ngenggone le dadi pendhita sing ngerti tata krama sing ngerti unggah-ungguh ora sing brengok ora karo-karuan aku iso nampa. Nek bareng Durna omongane sak penake dhewe luwe-luwe ngomongke karang kadempel tak bumi angus. Wah lah kuwi salin perkara. Lha yen ngono kowe wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Wis genah wani ngadeng ngene iki, dikira aku wedi karo kowe wae. Bayangan Semar, waton kowe iso nglangkai batange Petro. Lho, iki piye to iki saiki? Aku ora ngopo-ngopo kok. Main kowe modar, modar-modar. Sorry. Sorry. Mak tratap ya aku ora. Konjur nglangkai aku sing nantang kono sing dilangkai batangku ora. Batangmu ya batangmu dhewe. Aku ora arep mati. Ayo ning batangmu le tantang-tantangan kok sak penake dhewe. Ora Petro, ning iki jagoku. Hey Mike Tyson. Juara kelas berat. Ya, Man. Nyam niku ngendika menapa kula niku radung. Mike Tyson niku sinten? Kuwi petinju. Wah, kowe wayang ora tau ora di TV ya, Man. Inggih. Kuwi wah awake ireng tinju kuwi wong ngendi, Tru? Amerika ASU. USA ASU. ASU ki asu kok yo. Kuwalik jenggulmu mlocot ora. Ayo. Yen ngono wani karo Kurawa, sing tak wedeni apamu? Kartaparepa Bagong cekel rangket leboke pakunjaran. Wis ngono. Aku tak ngasuh. Aku kok saya suwe mumet krungu Bagong ngomong. Bagong mundur apa ora? Hah? Mundur apa ora? Mundur piye? Personalnya rusak. Ora bakal mundur aku. Tetep sapa sing arep mboyong Semar mungsuhe Bagong. Ora minggat kendarat tangane Kartomarma. Mang, wonten dawuh. Siap. Terus, ayo ndana ora melu-melu modar kowe. Iya. Yo. Lho kok dijunjung ora? Tangane meng siji e. Sing siji nggo dodok-dodok e. Iki sapa? Raden Kartomarma. Wanara Putih. Iki Anoman ya Senggono. Ora sandadak bakal gawe rusak karang kadempel ayo. Senggono sirnakno, ora minggat pecah dadamu. Moro maju legane atiku Raden Kartomarma.
lakon mati dening aku Drajat Kopo munyuk. Jen cangkemmu ya. Kau iso api mati. Kau rumah saku nom. Ya podo wae barang tua ya podo wae. Inggih. Kedek menika menawi nesu nganten menika. No panjenengan pangling. Kuwi piye carane nyok? Menika janjanipun namung gambil. Gambile piye? Ilate ditekuk. Tekuk munggah. Aduh, aku ngisor ya. Munggah. Nggih. Terus didamu. Kok malah singsot? Sajae cangkeme kekamban. Ngece kowe, duma cangkemku ombo. Saged kirulah ngaten niku. Ini jane aku wis mbaten jaman melu kowe jaman semono anoman kok iso cucu-cucu. Tekuk munggah. Nggih. Kowe ngapusi kowe tak tonyo lho suwe-suwe.
Wong nyatanipun ngaten. Wis kowe armani karo aku ki lurah. Inggih lurah mboten. Kowe munyok aku menungso arep ngapusi menungso. Sing lumrah ki menungso ngapusi kewan. Ora kewan ngapusi menungso. Inggih. Cacake untumu sisan. Ayo kae aku. Kae nopo? Kuwi sing iso marai cicit-cicit. Panjenengan mboten jijik. Ora. Mangat. Ha. Waduh. Harto kapake. Haji-hajinipun wonten mriki menika. Yen gelem ngombe idu munyuk iso beker. Masa? Niso. Ha, ben. Hei, kae ha. Mangat. Dilep. Aduh. Rodo angel iki. Dombeni lho. Rasa dombeni. Bablas. Sambun. Wis. Terus karidamu. Wet. Makasih. Minggat. Kok iso, Gong? Pengen. Aku kancane Anoman itu. Ora kok cangkemmu kok apik. Kowe iso ngono ya? Eh? Sing ngekeki sapa? Hah? Sapa? Awah ya apa? Anoman goblok. Anoman. Aku kei dong. Hah? Kei. Ilate diteko. Munggah. Karo kalau menjenenge didunke. Mati nyok. Antil kowe. Ayo guys, lagi teko munggah. Kamu. Ora iso ya. Syaratnya gelem. Apa? Mangap. Wah, enggak aku kok. Menarante iki. Enggak nanti nanti enggak mama nanti. Sarai gong. Jelek ya. Damu. Kita erono kabeh terus enak didem. Ora wis tekku kabeh. Ah, tak tonyo wae. Ora kasar-kasar, ora iso. Wah, oh gelut yo. Lho kok se konjur gelut barang kae. Mas luwe ra omongan. Luwe. Pokoke aku tok kasih. Maaf. Ah, kurang ombo. Wah. Rasida, Tru. Ngundak ora gayeng. Si. Engko ora gayeng, engko men ketok munyuke akeh. Oh iya. Heeh. Ayo wis. No. Aduh, mata e, Tru. Aung cangkem urung matamu padha. Wis didunke. Wis siti, ra apa-apa sing penting iso. Jajal iso ora? Gong. Ayo kowe yo mbeker. Rono kabeh.
Ah iki kok ora iso adil lho. Aduh tiba itu. Wah, surah ngukup kabeh. Tiba iki piye-piye. Aku pas dem, pas dingkruk. Wah, mongko nang nggon jemek iki. Pokoke mentolo iki lho. Langsung diserot. Wah, gareng sing gleleng iki. Wis genah gareng. Yakin wis polah gawene gareng kaya munyuk yakin mbok sumpah. Oh, kaya kan omane sing dikrubut ya. Ayo, ditulung ya. Yo. What? Nyoto bener kundangi munyuk putih sing jeneng Anoman itu pancen didoyo nadian kulo nembe ngertos triyosipun ning tandangi ngedapi-dapi ing atase mung munyuk kulo niku kalah karo bangsane munyuk isin rasane kulo ajeng mundur man. Sing hati-hati lho mah kartemar wali ndelik nek konangan iso diajar meneh kok inggih mati kulo man. Surtayu ya maju iki. Ketemu sapa? Kali Anoman. Dijebles-jebleske sak penake dhewe. Wis manggaken. Munyuk putih pancen digdaya tenan. Mula kondange biyen tau tati ngobong negara. Ngalengko dipun obong ijen lan para wong niku kasunyatan tenan. Nyatane dikroyok Kurawa nggih mboten wonten sing iso mangga mulya. Wis manggaken, Mas. Mungsuh munyuk dur galeng. Eh, galeng. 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 Oh, gareng. Mungsuh gareng kok kalah. Wah, mboten kaya biasane, Mas. Galeng iki cembekel kaya munyuk. Cuat-cuat-cuat. Kula yo kaget lagi, kaget banteng awak kula. Dhewe jambak lambut kula ajeng jengkletke kula ora kuat dhewe sing jengklet. Gareng mau nggih Mas, wah wis gilani Mas bajikunen. Iya. Kalah. Kalah. Nek cara aku isin kadang nata kok kalah karo pono kawan. Wah, kula kok biasa, Mas. Ora isin. Lah, isin go ngopo? Isin kanggo meleme ilang kok isin. Lah masalah. Nyatane kalah ajeng nopo? Cing jeneng wong pelang niku hitungane wing lulu, menang opo kalah. Nek menang ya menang, nek kalah ya nglekoso. Kowe kalah. Anggen pun. Selama salah. Mundul. Ayo. Sapa sing urung maju? Watak watak. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju po. Rumangsaku kok perang rung kaluan menange kok wolahe pencilaan. Momong suwe sapa? Anoman karo Panakawan. Anoman sing kondang teng crita munyuk putih. Heeh. Caritane wayang Ramayana ngoten ya? Heeh. Wujute kaya ngapa, Man? Anoman gegegareng Pepe Petruk Bagong kulot cangkeng sirai. Waduh.
Sumbarmu lho kaya iya. Sing arep tok cangking sirahe sapa? Petruk gegegareng kan Babagong kali Anoman. Ditantang. Pomono kawan. Ndoro Citraksi. Susuwarane Petruk. Oh nggih. Petruk kowe aja ngleleng panamu, aja ngembelo sirahmu. Iki ha. Aryo Citraksi. Sese sing arep tekan kono nyapet. Anu nyangkeng mustakamu. Kelop tinjo ngangakerat. Memati dereng aku bicara aku. Citraksi dasar keporo nyoto. Petruk kok aja ngegleleng macakmu ngegembelo sirahmu. Iki kadang noto kadang ing Prabu Duryudana ha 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 Aryo Citraksi. Kok kowe apa aku sing tetekan ing pati? Sik to. Sampeyan mriki niku ajeng napa? Mateni kowe. Mateni kula. Iya. Perang kali kula. Dhe dasar keporo nyata. Sadurunge perang tak kon metung tunolan batine. Tunane apa batine apa? Iki sing mriksani si akeh. Nadyan iki piyayi saka Buntang. Heeh, terus ning iki akeh-akehe do paham wayang. Masa? Tenan. Piyayi sing do akeh semene iki nek sampeyan perang kali kula do kepengin ngenteni Citraksi diajar Petruk. Ning nek nganti Citraksi iso ngajar Petruk, piyai sing do lenggah semene iki bali kabeh. Do getun mergo Petruk kalah karo Citraksi, kurang-kurang bejane do ngunekke dalange Petruk. Dalange ora dong wayang. Citraksi kok menang karo Petruk, kurang-kurang bejane nek sing nanggap ngerti wayang. Tahun ngarep, mbuh tahun kapan ora ditanggap meneh, mergo do gelo Citraksi kok menang karo Petruk. Nek kowe menang karo Petruk ora ditanggap wayangan, sampeyan teng kotak dadi wayang bosok ora dilakoke. Wo iya ya. Ha iya. Nek menang kowe, kabeh wis do mbatin cetha menang kula. Gagah kula rusane rusa kula. Nek menang sampeyan do ora trima. Kurawa kok menang karo Petruk. Niku dalange sapa le bayaran pira limayang nendi kula tak takon. Ora ana do gelo kabeh. Gelane penonton ora ditanggap wayang ora mekar menjadi kebudayaan kita wayang mati. Sampeyan teng jero kotak dadi wayang bosok krikiti tikus. Mergo ora dilakoke dalange. Wah, bener. Ya wis. Nek ngono penakno wae ya aku tak bali. Aku ora sida perang, sing penting kabudayan wayang tetep ngrembaka. Setuju? Setuju. Tetep ditanggap, tetep eksis lan menjadi kebudayaan kita. Iya, ngono kuwi sing tak arepe. Penake ya tak aku tak bali. Nggih, ngatos-atos. Kok gelis menyelamatkan wayang kok menyelamatkan wayang tegese ngeten man Mang Gagas penonton sesementen iki pun do ngerti kabeh nek kula gelut karo Petruk niku jelas menang Petruk terus yang diarep-arep pancen memenang Petruk ayo nek nganti kula menang karo Petruk penonton sesementen iki gelo kabeh terus do bali terus sing nanggap para direksi Pupuk Kaltim do gelo sesuk ora ditanggap meneh nek kula karo sampean ora ditanggap
wayang niku ora dilakoke dalange teng kotak basa. Sampeyan gigit tikus. Nggih ta? Kuwi sing ngomong sapa? Niku sing crita Petro. Barang kula gagas niku ya bener tenan kok. Ya bener ora ono kok citraksi menang karo Petro. Ndak ada. Aku nek gawa puyer wis ngombe puyer ket mau lho. Gagas kowe iki sirahku iki cenut-cenut tak kandhani. Mboten sadhe gawe cenut-cenut. Ning nyata. Lah mula mangane kula njotosi Petruk kula menang, wayang ora ditangkap meneh, luwung kula kalah ning wayang tetep eksis. Nggih napa mboten? Wis kana minggat kana, minggat. Selak lara sirahku. Wah sampean SDM rendah. Ora iso mikir panjang. Ngono mah. Mesake lho niku, sedo teng ndhuwur kotak niku ning nganti. Niki ning nganti ora do dilalalakoke, terus pripun gitu. Sing penting saiki niku golek supaya tetep wayang eksis pripun carane. Nggih napa mboten? Heeh. Wis kena minggat to kana. Lha niki lho pirang-pirang. Niki perlu dipikir, Mas. Lah iya iya, wis kena minggat to, minggat to. Loro sirahku. Kakak-kakak kandhani ngaya. Sakowe kuwi sing ngaya lho. Lho sampeyan niku mang mama mikir. Nenek-nenek kula menang tak maju meneh, Petruk tak ajari. Nenek sampeyan mengke krikiti tikus. Ampun nyalahke kula lho. Lah iya. Lah ya wis ngono kok omong. Nek mung kari omong kuwi iso wae. Mbok dadah sampeyan maju. Mungso sekali-kali mungso Petruk pripun lu tak delok tandange pati sengguni nek mungso Petruk niku kaya ngapa ora mung dawuh-dawuh Petruk bondo bagong pateni gareng pateni iso wae ning kaitan cangkeme sapa sing ra iso wala-wala kuasa tabah tabah ikhlas ikhlas dur nun rene ale tambah nono makmu cilik. Pripun? Majuwa Petruk diajar. Nun, majuwa Petruk diajar Bagong dicekel garing dirangket. Anoman pateni. Nggih. Kok itu pucet raine. Dunek-unekke citraksi aku. Nganti kelara-lara pikirku. Wah, nggih, nggih. Kula lajeng maju, Pak. Kana majuwa nggih. Kono kawan manuto wae aja nganti kowe bonggo men gampang perkarane le. Wong edan, wong kenril. Ana wong joget kok sikil duncaluncalke. Sampeyan mriki aja nopo? Nglabrak kowe. Boyong babakmu. Nglabrak kula. Yo. Kowe modar, kowe tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu. Dadi sampean tekan iki aja ngajar kula. Mesine ngono. Lho. Lho. Ngopo iki? Lah sampean aja nopo? Ngajar kowe. Enyo. Enyo lho karo Petruk niku penak kok. Kasan dadak rekoso nek panjenengan ngajar mangajarnya. Wedi marep tak mungkur nyo. Mangantem ping pira mawon kula nderek. Gondodo kok nyo. Wonten niku wong Kendel. Kasan dadak bengak-bengok. Eh, Kendel. Halo, Babu. Antil pisan mudar isin sampean. Oh ya nggih. Ngoten mon. Lho. Mburi wae nyon, wong Kendel tenan.
Lho gendodowo nya, lho nek cara kula ngoten lho niku ora kokean omong kok nek waton temandang ya cacek mawon. Eh iya ya padake aku ya wis wedi karo kowe. Oh mangsane ayo nya kowe ngantem ayo. Oh mburi wae nya ayo. Piye kowe ya gendodowo nya. Kaya aku iki mat lho Mas lho nya. Nggon mburi wae nya. Lho ngono, ayo iki ya mat kok. Nya ayo. Ayo mburi kok piye ya? Ayo. Jenenge kuwi ora menehke ning menehke ning digentole buntute. Ngenten iki, nya. Iya, aku ya wani ayo. Kaya apa aku sing tekane wani ayo. Ayo, ayo arep ngopo ayo. Mburi kok piye nya? Mburi ya mburi nya. Tak kendele wadahe. Ngantem ya mudar tenan. Aduh kasekten mawon. Aduh kasekten ya wani. Sampeyan ngantem ping pira, kula ngantem ping pira, kuat-kuatan. Sapa sing glitak mat kalah. Dadi asah ku gamelan mesake sing ngego. Nggih. Nek ora digawake tutuk cilik arep mutung ayo ku sing rekasane kono kuwi. Ayo sinten sih? Manut. Nggih. Tak kunjung, Ndara. Nggih. Ping pira? Manut. Ping telu kena, ping papat kena, ping lima kena, bindo wae. Ya, ya. Pecah sirahmu. Mang pecah nek iso. Matur nuwun kula disuwargake karo Ndara kula ndoyo dosa sono. Sikar dadi loro, kancane papat nek iso dadi papat. Aja ming dadi loro. Mula ora adil. Mati kowe, engko. Eh. Lho ngene iki wong top iki ngene iki. Lho, ora apa-apa lho, ora apa-apa ngene kok. Yo, pindho sisan. Kowe jan ora ngaso sik. Ais, dadak ngaso, Bang. Yo, ya wis. Kaya wong apa wae dadak ngaso sik ora. Yo, mati ya. Weh, lae lok tenan, nelok tenan. Yo, kene. Lho, ngopo? Lho, gentenan kok piye to iki? Kene wis ngecongke dajes-dajes sik. Sing satria to? Ya, iya, iya. Aduh, mudar tenan iki. Aduh. Tata-tata, ya. Pinginane bar tak nggo ngantem sirah sapi sop sigar dadi papat. Wah, cangkeme kowe. Kowe jenenge ngedeg-degi ngono kuwi. Kowe ngedonke mungsuh jenenge. Kowe meng wong ngomong kok ngedonke. Wah, ning aku ya tratapan kok. Ya wis ora omong. Ha ngono aku mah ya ora omong apa-apa kok. Ya, tata-tata nggih. Oh iya, yo. Semelah. Weh, dadak ndonga barang. Sing jeneng wong di agama ya apa-apa iki diwiti saka semelah. Ya okay, wis. Yo, weh. Siap, siap. Pripun? Ora apa-apa. Wah, rame, rame wae. Lho iki ngopo iki? Lho pindho e. Wo iso ding. Oh, man, iki anggape aku lagi pisan kok njur wis. Lah biasane kuwi ora tau tanduk kowe. Wis tuwa tanduk. Yo, meneng wae, siap. Siap. Woi! Wah. Alo apa, alo apa, alo. Wah rame, rame. Perang niku yo ngenten iki. Ora usah kesel ning temonjo. Lah iya. Tur kancane yo iso leren langke. Yo. Awas. Pisan yo. Wait. Yo ngaduh ora susu to. Ngaduk aspal e. Yo sori kok yo. Eh wis. Langsungan. Woi. Ora apa-apa ndi mau wonge. Wah iki. Yo buyer kowe pisan. Ora goleki aku wis ra ketemunya. Oke, oh. Kok liri? Ha iso meneh iki kekuatane. Oh, ndasmu ndi to? Lah niki, niki. Oh, ubah-ubah, ubah-ubah apa nek kene kok. Sing ubah niku mripat sampean. Wis buyer ya. Iya. Gentenan lho. Iya, rasa kuatir. Gentenan yo gentenan. Wis. Genti sampean lho iki, gatahe sampean. Yo, nyo. Nyo. Ut. Iya.
ora apa-apa, halo apa. Lin juga tengko. Sik kurang siji kok. Ya ding. Ya, wargane endi ya diseret-seret iki. Meneng mawon. Iki niki tata-tata. Tata-tata. Dar ora ngono ora rampung-rampung. Iye, Dur. Kok ngletak iki piye? Yo. Wis ping pindho lho iki. Wis ping pindho. Gentenan aku le. Sehalo. Matane. Mak cilik jengkulmu melocot ya. Dadi sak penake dhewe Kakang Penemban Durna pripun menika Kakang. Gimbal manyar-manyar duneng jungkul wana dati ala salas dati wana orang-orang yang menganggap mulia mungsu poro-poro kawan pada semingkira apa dianggap bekawan durna ki wong loro sautan terus saurupan menolong kareng betok bagong munyok putih ayo tanding ono pendito sokalimo bekawan durna kareng ati. Pandito kang kinada wangsit pindo kumbang pindo kumbang ngangat caping tawang susah angin ngenting kone susah angin ngenting kone dengan yang ngarep aku Semar, apa kira-kira wis malik paningalmu gelap tak boyong marang negara ngestino. Ampun ngendika ngaten Merban. Janjane kula niku ya sogah sagu wae. Ning gandeng kula duwe pepinginan sing kudu kelakon. Mula pepinginan kula niku ajeng kula dadekke sayembara. Lho. Apa pepinginanmu? Lan bakal mbok dadekake sayembara apa sayembarane? Sampeyan mang boyong Semar. Ning waton sampeyan sapa wae sing kedunungan Sekar Pudak Tunjung Seta niku sing ajeng kula omong niku sing ajeng kula eloni lan niku kula dadekke juragan kula. Mula nek sampeyan iso ngaturake Sekar Pudak Tunjung Seta esuk mangaturke kula sore momong Kurawa sore mangaturke esuk kula momong Kurawa Prembaduna. Tan samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi om Sekar Pudak Tunjung Seta kasinggihan ya yen manjen kaya mengkono apa ingkang iso diucapake mesti kababar ana ing jagat sarta iso ditemokake ana ing alam donya aku bakal nganglang jagat ngupaya menyangkan di dunungnya Sekar Pudak Tunjung Seta Semar, aku njaluk pamit kowe aja cidro ngupaya yang tak aku bisa ngatur lagi wujudnya Sekar Pudak Tunjung Seta kok tak boyong nanti goro mestino aku lomba tenaga ngatur dulu kali sampean Prembaduna Durna Thank you.
Anoman danu prawoto cecak rawon kapimento cecak rawon kapimento Kiai Semar menapa ngabdi pun Anoman ugi kedah ngaturaken menapa sampun paduka ngendikaaken Anoman aku kuwi ora kena banji ndi ban siladan kudu adil matura marang sinuwun Prabu Rama Wijaya Sang Marteng Jagat Semar bakal momong ana ing negaring Pancawati bali ana ing tlatah Hindi nanging waton sinuwun iso ngaturake Sekar Pudak Tunjung Seta aku ora bakal cidra ngubaya Anoman prastha dhawuh paduka Kiai Semar lan ana kula wangsul dhateng ing negari Pancawati menawi sampun paduka ngendikaken badhe kula aturaken dhateng pepundhen kula Prabu Rama Wijaya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya senggono nuriki nyuwun pamit ya Anoman ndak balang puja sesanti nirbaya nirwikara saklaku jantram Dian gadut koco tinon tinon mabakar kosuto teka piro kresno teka piro kresno parto maneher bong siwo Semar opo aku gora bintu kelawan opo siwo sebok pentika ake eten ngangkain batos kula sejatosipun kula mboten badhe waloka kali sampeyan ning gandeng sampeyan iku lancur Pandhawa mangaturke ndara-ndara kula Pandhawa kula menika kedanan kali ndara kula Pandhawa mula napa sing kula suwun Sekar Pudak Tunjung Sita niku pengangkain batos kula ndara-ndara kula Pandhawa saged ngaturaken lan saged mujudaken ya mangendi mang matur ngersanipun ingkang wa Prabu Darma Kusuma syukur bagi teng riki enten sinuwun Darawati mestine wis tanggap kalih napa sing kula karepake yen to pancen mengko aku njaluk pamit nah yen to nganti mengko Kanjeng Prabu Darma Kusuma ora percaya barang ature Gatotkaca anak-anak kula ben melu teng negara Kamarta men dadi seksi sampeyan le matur ngersanipun sinuwun Prabu Puntadewa mengkono Siwa Semar nggih Petro garing bagong melu aku. Monggo ndara kula dherekaken. Mangga Gus kula dherekaken. Monggo ndara kula dherekipun. Ayo budhal dina iki prapta negara Kamarta. Monggo den ndai pamit ya Pak. Sing ati-ati Pak kula nyuwun pamit. Garing sing ati-ati. Aku mangkat sik ya Mir. Mbuh. Ora caturan karo kowe. Ya wis. Engga ndara kula dherekaken. Ya ayo padha kawan bagong.
nandita usa oyon Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Palelumut ambrakanggeng awit dodhen ceng
denjengan jagat wasisan iku Bathara wayah turu jagat kadanging pun ngaken Yayi Lesmono sawetara siadi wis kepareng lenggah ning madyaning datur ya negoring Mancawati prayoga nanggone ro ngadhep ngarsaning pun ngakang Yayi Lesmono sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang ngrayi kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kadanging pun ngakang ndak tampa ora liwat pangestu ning suntam panono kula pundi jimat paripik dayana mlengkas santosan apa dene sira Yayi Narpati prayogana ngendika ngadhep ngarsaning sunono no ninggih sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang rayi pun sugriwa diwaji sembahan kula kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk ya ya Yayi ndak tampa ora liwat pangestu ning suntam panono lan prayogakno ngendika ngadhep ngarsaning sun dina samengko iki Yayi Narpati mrene sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi go jimat Kanjeng Diwaji sembah kula Lesmono wonten timbalan ing adawu Koko Prabu apa dene sira Yayi Narpati sawetara nggoning sun ngarantu marang suwane Anoman embane kaya dene ngenteni silming pawo gabus kumambanging sila Kresna nanging bareng wis katon suwanana ing datur ya projeng Pancawati kesasat kaya delu waku ing panci peteng kepapak obor sosok mula padha prayogakno ngira ngadhep ing sunadya miji dateng marang suwane Anoman kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula senggono padha larjo sak praptanira ana ing ngarsaning sun Bambang senggono dan sampun ayang-ayang kawi dadan niring sami kula sawanipun ingkang abdi pun senggono diweji kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeping pangabekti kula kunjuk ya ya Anoman ingsun tampa akarya bombong tiyas ingsun liwat pangestu ingsun tampanana kula pundhinggo jimat paripik dayana ing kasantosan paran pawartane nggone ingsun utus supaya angulari menyang ngendi lenggah iki Kyai Nayantaka Anoman mara diangge matu marang panjenenganing sun samendang aja nganti ing karempit Bambang Senggono diaji sembahan kula menawi paduka dangu anggen kula angulari wonten pundi lenggahipun Kyai Semar mugi dadosna ing kawuningan bilih sak mangke Kyai Semar mapan wonten ing Nusa Jawi papan pernahipun ing winastan padusunan Karang Kadempel yen kaya mengkono sira wis pinanggih kelawan Kyai Nayantaka berkah pangestu paduka sampun saged sapa jagung apa sira aturake menggah wigatine dene sira ingsun utus ngupaya ngarang Kyai Semar Badranaya samendang sampun boten wonten ing karempit Puramadya Wusana sampun tinampi dening Kyai Semar Badranaya sinuwun sembahan kula banjur piye pangandikaning Kyai Semar kelawan sira Anoman bagian datus neng kamu dengan wanter sabdani pun Kyai Semar Badranaya sok sinterno kemawon baditipun mong tuin baditipun dereki dening Kyai Semar waton sak mangke saged ngaturaken pepanggil rerubo panyuwunipun Kyai Semar apa ingkang Kyai Semar suwun jeneng ingsun ora bakal suwolo mesti bakal ingsun udaneni Anoman wanter aturipun Kyai Semar kula tampi Kyai Semar Badranaya saged kundur wonten ing tanah Hindi wonten ing negari Pancawati menawi Gusti kula ingkang sira ing Pancawati Prabu Sri Rama Wijaya saged angaturaken ing winastan Sekar Pudhak Tunjung Seta diwaji sembahan kula tan samar pamoring sukma sinukma ya winayuwing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana Koko Prabu kula sampun midhanget menapa ing sedipun aturaken kaliyan pun senggone ingkang kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu ing Pancawati
sabanjuri kepiye Lesmana dene tumuli ngangsek nggonira Suwana ning ngarsanipun Kakang. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula mboten saged atur kabagyan dhateng penggalipun sembahan kula. Inggih menika kadang kula werda Gusti kula ingkang sinuwuning Mancawanti. Mila nadyan mboten kaparintah kilanana kula badhe medal saking pasewakan tumuli angulari wonten pundi wujudipun Sekar Pundhak Tunjung Seta. Kados ingkang sampun dipun aturaken dening pun Senggono. Bebasan ngantos tepung gelang kekalangan anggen kula ngidri jagat. Prasetyaning manah kula mboten badhe wangsul dhateng negaring Mancawati menawi dereng saged andhotong-dhotong boyong wujuding Sekar Pundhak Tunjung Seta. Kula ingkang menika Koko Prabu klilanana kula nyuwun pamit madhal pasileng. Nedya angulari wonten pundi wujuding Sekar Pundhak Tunjung Seta Koko Prabu Sri Rama Wijaya. Kadangku yayi kadangku Lesmana. Ora ana prasetyaning kadang taruna kelawan kadang werda ing ngungkuli marang setyamu kelawan pun Kakang. Yen tawa sadreng apa kang dadi atur kita marang panjenengan ingsun pun Kakang ora bakal bisa amambengi. Ya mung muga-muga widodo Lestari nggonira ngupaya menyang didunung ing Sekar Pundhak Tunjung Seta lan bisa dadi sarana Kyai Semar Bali marang tanah Hindi ana ing negaring Pancawati. Kula nyuwun pamit Koko Prabu Surtiti ngati-ati duga-duga digawa kadang kula semono. Narpati wonten dawuh Anoman wonten timbalan jinung bareng kadangku Lesmana budhal ngupaya Sekar Pundhak Tunjung Seta penyawanging panjenengan ingsun melang-melang penggalih kaya ninggal jejabang ana ing tepining Balumbang Yayi Gunawan utawa Yayi Narpati wonten timbalan reksanen negaring Pancawati. Anoman wonten timbalan mula dherekno panjenengan ingsun amlapat lakuning kadangku taruna Yayi Lesmana sewawi diwaji kula dherekaken.